أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة النبي صفاتنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله ثم إلى جميع الأولياء والعلماء ثم إلى جميع الأولياء وأرشد غيرهم من استشار إيمانك على الله يا حسن الهدين كبهر كدهنا الجواب يا عبد الجليل كان حسن نووي كان النووي كشعب الله نووي كشعب كغازي حسن كعبد العلي يحمل إلى أصول وفول وإلى من نسب إليهم وصلنا حضرة روح الإمام الحافظ الفقيه أبي زكريا محي الدين يحيى النووي وصلنا روح إسماعيل محمد بطه وأنور بامين وصلنا روح المرحوم كمحسن أمين ثم كأمين كعلي ثم حسين ثم حضرة عبد القدير وصلنا جميع طلبة pondok pesantren Al-Anwar Dzakaran Unsa rahmatullah alaihim rahmatan wasi'ah. وصلنا حضرة روح والدي وصلنا روح عبد القادر بابر. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الستون في الكرم والجود والإنفاق في وجوه الخير ثقة بالله تعالى. Al-babu situn utawi bab kang kaping 60 swita utawi bab kang nomor swita fil karom iku tetep ing dalem martelaken loman wal jud tegese dermawan wal jud lan loman tegese loman wal infak lan belanjaaken fi wujuhil khairi ing dalem pira-pira dalan bagus sikotang karena percaya karena ngandalaken billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Al-babu situn utawi bab kang nomor swita iku fil karam iku tetep ing dalem martelaken laman wal judilan dermawan wal infaqilan belanjaken fi wujuhil khairi ing dalem pira-pira dalan kebagusan sikotan karena kumandel karena ngandalaken billahi ta'ala karena Allah ta'ala. Qala Allah Ta'ala dawu saballahu ta'ala wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa ma lan utawi barang anfaqtum kang belanjakan sira kabeh ngemah min syai'in saking wiji-wiji wa ma lan awat barang anfaqtum kang belanjakan sira kabeh min syai'in saking wiji-wiji fahuwa maqatawi Allah yukhlifuh iku ganti saballahu ing syai' atau ing mah wa ma lan barang anfaqtum kang belanjakan sira kabeh min syai'in saking wiji-wiji fa huwa mukatabi Allah yukhlifu iku ganti bakal ganti subhanallah ing ma wa qala ta'ala wa qala ta'ala lan dawu subhanallah ta'ala wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu wa malan barang tunfiqu kang belanjakan sira kabeh min khairin saking kebagusan fali anfusikum moko utawi ganjarane iku tetep kadwi sira kabeh wa malan barang tunfiqu kang belanjakan sira kabeh min khairin saking kebagusan fali anfusikum ai sawabuhu ai fasawabuhu li anfusikum utawi ganjarane iku tetep kadwi sira kabeh fali anfusikum moko iku tetep kadwi sira kabeh wa ma lan hale barang tunfikuna kang belanjakan sira kabeh wa ma tunfiku wa malan barang tunfiku kang belanjakan sira kabeh ing mah illa ibtigha wajillah angin ngarep-ngarep ridhonya Allah illa ibtigha wajillah angin ngarep-ngarep ridhonya Allah wa ma lan barang tunfiku kang ngarepaken sira kabeh min khairin saking kabagusan yuwaffa moko den sampurnaken
Yuwafa moko den tohone alaikum maring sira kabeh wa antum utawi sira kabeh la tudlamun iku ora den kaningoyo sira kabeh. Wa ma tunfiku lan barang tunfiku kang ngimpakaken sira kabeh min khairin saking kebagusan yuwafa moko den sempurnakan apa alaikum maring sira kabeh ai sawabuhu yuwafa moko den sempurnakan apa ganjaran ilaikum maring sira kabeh. Wa antum lan utawi sira kabeh la tudlamun iku ora den kaningoyo sira kabeh. Wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bi alim. Wa qala ta'ala lan dawu sallallahu ta'ala wa malan barang tunfiqu kang belanjakan sira kabeh kan nginfakaken sira kabeh min khairin saking kebagusan fa innallaha maka Allah ta'ala bihi kalawan ma alimun qadir kang ngutanine kang ngawruhi. Fa innallaha maka Allah ta'ala bihi kalawan ma alimun iku ngawruhi kumutanini. Wa malan barang tunfikun kang belanjakan sira kabeh min khairin saking kebagusan fa innallaha maka Allah bihi kalawan ma alimun iku kang ngawruhi. Wa Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lan den ceritakan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi Mas'ud anin Nabi saking Nabi qala dawu sapa Nabi ing ucapan la hasad illa fitnaini ora ono iri iku nang la hasad ora ono hasud iku maujud ora ono iri iku nang atau la hasad ora ono iri ora ono hasud iku maujud ora ono iri iku maujud ora ono iri iku nang illa fisnataini angin ing dalem perkara loro. Kalau dua ini diiriin boleh. Tidak boleh iri, tidak boleh hasud kecuali dua perkara. Kalau yang dua perkara ini diiriin atau dihasuti boleh. La hasada ora ono hasud iku maujud, la hasada iku ora ono hasud iku maujud iku nang illa fisnataini angin ing dalem perkara loro. Siji rajulin wong lanang atahu kang maringi hu ing rajul Allah subhanahu malan ing arto rajulin yang satu wong lanang atahu kang paring kang maringi atau kang paring hu ing rajul Allah subhanahu paring malan ing arto boleh diiriin orang yang diberi harta oleh Allah. Pasallatahu moko kari nggunakaken sapa rajul hu ing ma pasallatu moko kari ai amfaqo pasallatu ai fa anfaqo moko kari belanjakan atau moko kari nggunakaken sapa rajul hu ing ma ala halakatihi ing atasi nginfakaken ma fil haqqi ing dalem perkara bener. Rajulin si jong lanang ata kang paring hu ing rajul Allah subhanahu maringi malan ing harta. Setelah diberi kekayaan oleh Allah Ta'ala, orang laki itu setelah diberi harta yang banyak yang melimpah alias kaya, kemudian basallato moko kareng gunakaken moko kareng infakaken sapa rajulhu ing ma ala halakatihi ing atase belanjakan ma diinfakkan digunakan fil haqqi ing dalam perkara bener. Satu yang boleh diiriin yang boleh dihasutin satu orang laki yang diberi kaya atau orang laki yang diberi harta melimpah yang diberi harta banyak oleh Allah, kemudian orang laki itu atau kemudian hartanya itu oleh orang laki tadi diinfakkan, dibelanjakan kepada jalan-jalan yang benar, membantu masjid, menyantuni anak yatim, menyantuni rondo-rondo itu. Pokoknya hartanya diinfakkan, digunakan, disalurkan pada jalan-jalan yang benar. Lah ini boleh diiri ini, boleh iri. Orang laki tadi boleh dihasuti kalau seperti itu. Orang laki yang punya harta, kemudian hartanya
diinfakkan, disalurkan pada kebaikan, membantu masjid, membantu pondok, membantu madrasah, membantu musalla dan seterusnya. Nah, orang laki yang seperti ini boleh dihasuti, boleh diiriin. Itu yang satu. Yang kedua, warajulin lan wong lanang atahu kang paring kang maringi hu ing rajul Allah subhanahu hikmatan ay ilman, hikmatan ing ilmu. Warajulin lan wong lanang atahu kang maringi hu ing rajul Allah subhanahu taala hikmatan ay ilman, tegese ilmu fawa maka tawi rajul yagdi iku ngukumi, fawa maka tawi rajul iku yagdi ngukumi sapa rajul biha kelawan hikmah wa yu'allimuha lan mulangaken sapa rajul ha ing hikmah. Wa rajulin lan wong lanang atahu kang paring kang maringi hu ing rajul Allah subhanahu wa taala hikmatan ilmu, setelah diberi ilmu oleh Allah alias setelah jadi orang alim, wa yakdi biha lan ngukumi sapa rajul biha kalawan hikmah, ilmunya disalurkan dengan sebaiknya dalam menghukumi atau memutuskan suatu menggunakan ilmunya. Wa yu'allimuha lan mulang lan ngajar lan mulang sapa rajul atau lan ngajaraken lan mulangaken sapa rajul ha ing hikmah muttafaqun alaih, utawi hadis iku muttafaq alaih. Wa maknahu utawi mana hadis iku yang bagi, artinya hadis tadi itu kesimpulannya yang bagi wajar, pantas, layak opo ayuk bato opo nyento den iriin, opo nyento den hasuti den irii ahadun sopo yang bagi sayusco Allah yuk bato ya, Allah yuk bato orang nyento den irii ahadun sopo wong siji illa ala hidayhatainil khislataini angin ingatasi salah sijini iki tingkah luru yang bagi wajar, yang bagi seharusnya Allah yugbato ingin tora den irii ahadun sapa wong siji illa ala ihdahatainil khoslataini angin ingatasi salah sijini iki tingkah luru. Kesimpulannya tidak wajar, tidak boleh orang manusia itu diirii kecuali dua tadi itu. Yang pertama, orang yang mempunyai harta kemudian hartanya disalurkan pada jalan agama. Yang kedua, orang yang alim kemudian alimnya ilmunya diamalkan dan disalurkan juga kepada orang lain alias mengajar. Dua inilah yang boleh diiriin. Kalau lainnya tidak boleh. Karena karena pangkatnya atau karena apanya itu tidak boleh diiriin, kecuali dua hal ini boleh kita iri, yaitu orang yang kaya kemudian hartanya disalurkan fisabilillah. Yang kedua, orang yang mempunyai ilmu atau orang yang alim kemudian ilmunya diamalkan dan disebarkan kepada orang lain. Dua hal inilah yang boleh kita iriin gitu. Wa anhu lan saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawu sapa Ibnu Mas'ud ing ucapan qala Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyukum malu warisihi ahabbu ilaihi min malihi qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaihi qala fa inna malahu ma qaddamah wa mala warisi ma akhara. Qala Daud sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ucapan ayyukum ila akhirih. Ayyukum utawi indini sira kabeh. Ayyukum utawi indini sira kabeh iku malu warisihi. Iku utawi artone waris ayu ahabbu iku luwih den cinta ilahi marang ayu mimalihi tenimbang artone ayu. Ayyukum utawi indini sira kabeh. Malu warisihi iku utawi arto ahli waris ayu ahabbu iku luwih den cintai iku luwih den senengi ilahi marang ayu mimalihi tenimbang artone ayu. Qalu padha dawuh sapa sahabat
Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ma minna ahadun, ora ana saking kita ahadun sapa wong siji, illa angin maluhu utawi artone ahad ahabbu iku luwih den cintai ilahi maring ahad. Qalu dawu sapa sahabat, ya Rasulullah, ma minna ora ana saking kita ahadun sapa wong siji, illa malu angin utawi artone ahad ahabbu iku luwih den cintai ilahi maring ahad. Qala dawu sapa Nabi, fa inna malahu ma qaddama wa ma la warisi ma akhara. Fa inna malahu moko satune artone ahad, ma fa inna malahu moko satune artone maha ahad, fa inna malahu moko satune artone ahad, ma iku barang qaddama kang wis dingin apa ma. Fa inna malahu moko satune artone ma, fa inna malahu moko satune artone ahad, ma iku barang qaddama kang wis dinginaken sapa ahad ing ma wa ma la warisihi lan sadune arto ahli warisi ahad, ma iku barang akhara kang ngakhiraken sapa ahad ing ma wa ma la warisi lan sadune arto ahli warisi ahad, ma iku barang akhara kang ngakhiraken sapa ahad ing ma. Wa inna ma lahu moko satune artone ahad iku ma iku barang qaddama kang wis dinginaken sapa ahad ing ma. Wa ma la warisi ayu annama la warisi lan satune arto ahli waris ahad, ma iku barang akhara kang ngakhiraken sapa ahad ing ma. Rohu nyeritaken ing hadis sapa Al-Bukhari. Yang dikatakan harta kita itu yang sudah selesai, itu yang sudah dimakan, yang sudah dipakai. Kalau harta yang masih ada di belakang itu berarti apa? Hartanya ahli waris. Artinya kalau kita meninggal tidak akan memiliki. Yang dikatakan harta kita itu yang sudah dihabiskan itu. Pakaian yang sudah dipakai, sudah selesai, sudah dibuang, itu hartanya itu. Atau harta yang sudah dimakan itu yang dikatakan harta kita. Tapi harta yang masih ada di belakang, yang masih diakhirkan itu bukan harta kita. Berarti hartanya ahli. Artinya kalau meninggal akan dibagi kepada ahli waris. Wa an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqun nara walau bisikamratin. Wa an Adi lan saking Adi bin Hatim radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi, ittaqu an-nara walau bisikamratin. Ittaqu watiya sira kabeh an-nara ing neraka. Itaku wati sira kabeh annara ing neraka walau bisikki tamratin kala senajana kalawan sedekah sigari kurma siji. Itaku wati sira kabeh annara ing neraka walau bisikki tamratin senajana kalawan sedekah sigari karo kurma siji. Itaku wati sira kabeh annara ing neraka walau bisik kita mloting senajana kelawan sigari kurma siji. Itaku tiya sira kabeh ana ing neraka walau bisik kita mloting senajana kelawan sigari kurma, walaupun hanya bersedekah separuh kurma, itu buatlah sebagai tameng dari api neraka. Jagalah dirimu, peliharalah dirimu dari api neraka walaupun hanya bersedekah separuhnya kurma. Muttafaqun alaih. Wa an Jabir radhiyallahu anhu ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattu faqala lah. Muttafaqun alaih. Wa an Jabir lan dia ceritakan saking Jabir radhiyallahu anhu qala dawu sapa Jabir ing ucapan ma suila ila akhirih. Ma suila ora pernah den jalui sapa Rasulullah sallam. Masuilah ora tahu, ora pernah den jalui sapa Rasulullah sallam sayan ing sewiji-wiji ketu kelawan babar pisan. Faqala makore jawa suri la ora. La masuilah ora tahu den jalui, ora pernah den jalui sapa Rasulullah sallam sayan ing sewiji-wiji fakotu kelawan babar sisa paban kotu kelawan babar pisan. Fakola moko kredau subhanabillah ora muttafaqun alaih utawa hadis iku muttafaq alaih. Nabi tidak pernah
tidak pernah kalau minta ditolak. Nabi tidak pernah kalau ada orang minta menolak, atau Nabi tidak pernah menolak permintaan seseorang yang meminta. Nabi kalau diminta tidak pernah mengatakan tidak. Artinya Rasulullah tidak pernah kalau diminta menolak, atau Nabi selalu memberi kalau diminta, tidak pernah mengatakan la, tidak ada, tidak pernah itu. Jadi selalu atau senantiasa kalau diminta selalu memberi. Wa Nabi radhiyallahu anhu, dan diceritakan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min yaumin yusbihul ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduma Allahumma ati munfiqan khalafan wa yaqul akhar Allahumma ati mumsikan talafan. Wa Nabi Hurairah taala dia ceritakan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu Abu Hurairah ing ucapan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing ucapan ma min yaumin ora ono saking siji dina yusbihu kang manjing isu al ibadu sapa pira-pira kawula film yaum. Ma min yaumin ora ono saking siji dina yusbihu kang manjing isu al ibadu sapa pira-pira kawula film yaum illa malakani angin ono malaikat luru yen silane kang tumurun sapa malakani ing ibad illa malakani angin ono malaikat luru yen silane kang tumurun sapa malakani ing ibad. Setelah turun fa yaqulu moko kira dawuh sapa ahaduhuma sapa salah siji malakani. Setelah turun fa yaqulu moko kira dawuh sapa ahaduhuma sapa salah siji malakani. Dawuh ni bagaimana? Allahumma timunfiqan khalafan. Allahumma du Allah ati kula aturi maringi panjenengan, atau ati mugi-mugi maringi panjenengan munfiqan enggo kang belanjaken artoni munfiqan enggo kang belanjaken maringi khalafan ing ganti. Allahumma du Allah ati mugi-mugi maringi panjenengan, atau ati kula aturi maringi panjenengan munfiqan enggo kang nginfakaken artoni maringi khalafan ing ganti. Yang satu malaikat berdoa seperti itu. Wa yaqulu al-akhar landau al-akharu sapa malaikat kang weni. Wa yaqulu landau al-akharu sapa malaikat kang weni ucapan Allah amti mumsikan talafan. Allahumma du Allah ati kula aturi maringi panjenengan mugi-mugi maringi panjenengan mumsikan enggo kang nyengker artoni, enggo kang mumsik enggo kang nyimpen artani, enggo kang nyengker artani enggak maringi talafan ing binasa, talafan ing bangkrut, talafan ing rusak. Allahumma du Allah ati mugi-mugi maringi panjenengan mumsikan enggo kang nyengker artoni, enggo kang nyimpen artoni, mumsikan enggo kang nyengker artoni maringi talafan ing rusak, talafan ing binasa, talafan ing rugi, banyak talafan ing rusak. Jadi tidak ada hari yang ketika itu hamba masuki kecuali ada dua malaikat turun, atau tiap hari malaikat turun pada seorang hamba, kepada kita semua. Ada dua malaikat yang turun tiap pagi kepada semua hamba-hamba Allah. Kemudian kedua malaikat itu salah satunya berdoa, ya Allah, orang yang menginfakkan hartanya pada pagi hari ini gantilah dengan penggantian yang lebih banyak. Yang satunya juga berdoa, ya Allah, semoga orang yang tidak mau menginfakkan hartanya pada saat ini hancurkanlah hartanya, bangkrutkanlah hartanya, binasakanlah hartanya. Jadi dua malaikat silih berganti tiap pagi berdoa. Kalau yang menginfakkan maka didoakan ati khalafan, ganti ya Allah yang lebih sempurna, ganti ya Allah dengan yang lebih berkah. Yang satunya, ya Allah, orang yang tidak mau belanjakan hartanya, hancurkan hartanya, bangkrutkan hartanya. Begitu. Muttafaqun alaih, utawi hadis iku muttafaq alaih. Wa anhu lan saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu radhiyallahu mugi-mugi ngridhani Allah subhanahu wa ta'ala saking Abu Hurairah. Anna Rasulullah saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku dawuh sapa Rasulullah ing ucapan qala Allah taala anfiq yunfaq alaih, berarti hadis qudsi.
Qala Daud sahabat Rasulullah sallallahu anna Rasulullah sallam qala Allah taala. Qala Daud sahabat Rasulullah sallam ing ucapan qala Allah taala. Qala Daud sahabat Allah taala anfik yunfaq alaih. Anfik yunfaq alaih. Hadis suci berarti. Anfik belanja kena sira. Anfik maringa kena sira, anfik nganafa kena sira. Kalau sudah menafkahkan hartanya yunfaq moko den nafakoi. Yunfa moko den infaki, moko den nafakoi, yunfa moko den paringaken, yunfak moko den infakaken opo alaika ing atas sira. Amfik yunfak alaih. Amfik nganafa kena sira, yunfak moko den nafakoi opo alaika ing atas sira. Anfik moko amfik nganafa kena sira, yunfak moko den nafakoi, moko den infaki sapa alaika sira. Muttafaqun alaih. Utawi hadis iku hadis muttafaq alaih. Belanjakanlah, infakkanlah hartamu, maka pasti kamu nanti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Amfik yunfak. Nafkahkanlah, infakkanlah hartamu, maka pasti kamu akan diinfaki oleh Allah Ta'ala, akan diberi oleh Allah Ta'ala, akan diganti oleh Allah Ta'ala. Amfik yunfak alaih. Nafkahkanlah, belanjakanlah hartamu, maka yunfak pasti Allah akan menggantinya atau akan memberinya. An Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma anna rajulan, dan riwayatkan saking Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, saking Abdullah bin Amr, anna rajulan saatune ana wong lanang, saala takon sapa rajul, anna rajulan saatune lanang saala iku takon sapa rajul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyul Islam khair, katanya seorang laki itu bertanya kepada Nabi, ayyul Islam utawi endi Islam, khairun iku lebih bagus, ayul Islam utawi indi Islam khairun iku luwih bagus. Qala mokre jawab sapa Nabi, tut imut ta'am ay khairul Islam utawi Islam kang baik, utawi Islam kang bagus, utawi kebagusan Islam iku tut imu iku nganaf nguwehi panganan sira, nguwehi panganan sira, maringi panganan sira atau ama ing panganan, tut imu iku maringi nguwehi panganan sira atau ama ing panganan. Qala Daud sapa Nabi, tut imu ta'am utawi khairul Islam iku tut imu maringi panganan sira atau ama ing panganan, atau tut imu aweh panganan sira atau ama ing ta'aman ing panganan. Wa taqra'u lan nyampiaken sira, wa taqra'u lan nyebaraken sira lan maca, wa taqra'u lan nyebaraken sira assalama ing salam, wa taqra'u lan maca lan nyampiaken lan nebaraken sira assalama ing assalam alaman ing atase wong arif takang kenal sira, wa man lan ing wong lam ta'rif ang ora kenal sira. Utawi bagus Islam khairul Islam utawi kebagusan Islam, utawi Islam kang bagus iku utawi khairul Islam iku tutimu paring panganan sira atau amatut amiku paring panganan sira atau ama ing panganan, wa taqra'u lan nyebaraken sira assalama ing ulu salam alaman ing atase wong arep kakang weruh sira, wa man lan wong lam ta'rif ora weruh sira. Ada seorang laki bertanya, apa kebaikan Islam itu, atau perbuatan apa yang terbaik dalam Islam itu Rasulullah, atau tunjukkan pada saya apa perbuatan apa yang paling baik dalam agama. Ya Nabi, yang paling baik adalah memberi makanan kepada orang yang membutuhkan. Kebaikan Islam atau Islam yang atau perbuatan yang dianggap sangat baik dalam Islam adalah memberi makanan kepada orang yang membutuhkan. Satu. Yang kedua, menebarkan salam, ulu salam, mengucapkan salam baik kepada orang yang kenal atau tidak kenal. Assalamualaikum, assalamualaikum, baik kenal atau tidak kenal, maka dua perbuatan ini adalah termasuk salah satu perbuatan yang paling baik atau yang paling dianggap baik dalam Islam. Ilahuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين